Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang bocah-bocah kelas 2. Pripun kabare? Sehat nggih? Mugi-mugi bocah-bocah kelas 2 diparingi sehat supaya bisa sinau basa Jawa kanthi semangat. Dina iki pertemuan kaping pindho bocah-bocah bakalan sinau tentang swara jejeg lan swara miring. Ayo sinau bareng-bareng. Nah, saurunge bocah-bocah ngerti tentang contoh-contone swara jejeg lan swara miring, bocah-bocah kudu ngerti dhisik pengertiane. Swara jejeg yaiku swara sing pangucapane padha karo aksara asline. Maksude, swara jejeg adalah suara yang pengucapannya sama dengan huruf aslinya. Misal, huruf A tetep diwaca A, huruf I tetep diwaca I, huruf U tetep diwaca U, huruf E tetep diwaca E, huruf O tetep diwaca O. Saiki sing swara miring. Swara miring yaiku swara sing pangucapane ora padha karo aksara asline. Swara miring adalah suara yang pengucapannya tidak sama dengan huruf aslinya. Contohnya, huruf A diwaca O, huruf I diwaca E, huruf U diwaca O, huruf E diwaca E, huruf O diwaca O. Penasaran? Ayo langsung nang contone ing slide selanjutnya. Sing kesiji yaiku swara A jejeg lan miring. Tuladhane yaiku ing bunderan abang iku A tetep diwaca A, berarti jajan. Lah ing bunderan ireng tulisane maca tapi diwaca maca. Conto liyane swara jejeg A yaiku mangan, waras, larang, macan, kapan, jangan, kacang, ngajak, alas, lemah, sawah, lan sapanunggalane. Swara miring A contone sapa, dara, lara, maca, krama, krasa, lenga, tela, desa, kutha, lan sapanunggalane. Conto sing keloro yaiku tuladhane swara I jejeg lan miring. Swara I jejeg yaiku siji. Swara I miring tulisane batik, macane batik. Conto liyane swara jejeg I yaiku iki, pipi, driji, miri, mili, laris, ngaji, bali, iwak, kuali, sikat, lan sapanunggalane. Conto swara miring I ngarit, jarik, sopir, kancil, tulis, mancing, ngalih, dening, lan sapanunggalane. Conto sing ketelu yaiku tuladhane swara U jejeg lan miring. Swara U jejeg buku. U tetep diwaca U. Swara U miring tulisane kasur, macane kasur. Conto liyane swara jejeg U yaiku tuku, guru, gulu, susah, prau, numpak, luwak, mlebu, luru, kudu, lan sapanunggalane. Swara miring U katut, njaluk, kapuk, ngantuk, terus, rabuk, batuk, lan sapanunggalane. Sing kepapat yaiku tuladhane swara e jejeg lan miring. Swara e jejeg lele. Swara e miring tulisane a k e h diwaca akeh e akeh. E diwaca e. Ana maneh contone huruf e tapi diwaca e. E sing diwaca e iki termasuk swara e jejeg. Contone ireng. Conto liyane swara jejeg e yaiku srengenge, kae, ewuh, esuk, kreta, lele, tlale, seje, lan sapanunggalane. Conto swara jejeg e pepet sing diwaca e yaiku seneng, gelem, pecel, kesel, nyekel, meneng, mampet, ireng, lan sapanunggalane. Swara miring e sing diwaca e, conto liyane yaiku menek, rembes, leren, slendang, menek, dendeng, bedeng, lan sapanunggalane. Sing terakhir iku swara o jejeg lan miring. Swara o jejeg o tetep diwaca o. Bocah, o, bocah. Sing swara o miring yaiku o diwaca o, tulisane k o d o k, macane kodhok. O, kodhok. Conto liyane swara jejeg o yaiku loro, ngombe, soto, kebo, calo, karo, lan sapanunggalane. Conto teko swara miring o berarti kebon, mencok, codot, bosok, pelok, debok, lan sapanunggalane.